Luar biasa. Keturutan apa kang sinetya bringkating maklum neng kali yen ra nyanding rasane kelo ing ati ali mas ilang mripate aja dilali kedak
ya batin kanca putri grapya ayo lahir lan batine ya tinggal kacamata nih. Kualik bolonce. Jane iki sik sepuh-sepuh ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. Lah ya. Nggih. Wes. Awas. Ketok sangar ya, Mas? Sangar. Sangar ya. Oke, terus. Yuk. Os. Yuk, oi.
Jatilan Surabaya